Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian Fiqhul Muqaranah menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid kita lanjutkan. Pada kajian yang lalu kita membicarakan tentang qirat atau mudharabah, itu sinonim. Yang intinya seorang yang memiliki modal itu kemudian dipasrahkan ke orang lain yang punya keahlian untuk memutar, berdagang, hasilnya dibagi antara mereka pemilik modal dengan pekerjanya qirat. Sepakat ulama bahwa qirat kayak gitu itu atau mudharabah diperbolehkan. Sekarang ini kita mau memasuki beberapa detailnya. Antara lain tentang bagaimana kalau qirat itu menggunakan barang dagangan. Kemarin sudah dibahas juga itu tampaknya sudah, bahwa intinya jumhur melarang, Ibnu Abi Laila memperbolehkan, tapi menurut Ibnu Rus bahwa kemungkinan itu untuk yang terjadi permainan yang secara fair, pemilik barang itu yang akan dijadikan modal menunjukkan, katakan dengan jujur berapa harga pembeliannya, sehingga pihak amilul qirat tidak dirugikan. Sekarang ini kita akan memasuki bagaimana kalau qirat tidak dengan mata uang, tetapi pakai barang yang terbuat dari emas atau perak. Misalnya perhiasan. Waqtalafalan sulaya sapa qaulu Malik fil qiradi indram qirat bin naqdi kelawan bersifat kontan, ya, minadzahabi saking emas, wal fiddati lan perak. Farawa mengriwayatake anhu sang Malik sapa Asyhab man adzalika yang dilarang mata uang, dinar atau dirham. Lah bedanya apa? Katanya dinar dari emas, dirham dari perak, tapi itu sudah dijadikan mata uang, dibentuk sebagai mata uang dan ada stempelnya pemerintahan yang sah. Warawang dibatake sapa Ibnu Qasim jawazahu ing oleh al-qirat bin naqdi. Wa mana'a lan nyegah sapa Ibnu Qasim hu al-qirat bin naqdi mau fil masuhi ing dalem sing wis dicetak jadi perhiasan. Wa bil man ilan kelan nyegah fi zalika ing dalem qirat bin naqdi qala ngendikan sapa Asy-Syafi'i wal Kufiyun wa faman mongko utahe sapane ulama iku mana'a melarang sapa man al qirada ing qirat bin naqdi kelawan mas perak mau, tapi yang belum tidak berupa dinar dirham. Syabbaha mongko nyerupakake ngono sapa man ha ing azhab lan fiddah mau bil urudi kelawan barang dagangan. Itu padha karo barang dagangan. Waman utai sapane ulama iku ajaza lamun ngolai sapa manhu ing
al-qirat bin naqdi mau syabbaha mongko nyerupakake ngono sapa man ha ing zahab lan fiddah mau bidarahimi kelan dirham wa danani lan dinar liqillati ikhtilafi aswaqiha krana sithike perbedaan pasarane zahab lan fiddah lan dirham lan dinar. Ya biasanya ada mungkin sedikit perbedaan. Yang dirham dinar mungkin lebih mahal sedikit karena plus ongkos cetak tentunya. Pemerintah sendiri mungkin mengambil selisihnya sedikit. Waqtala falan sulaya aidon lan meneh sapa ashabu malikin. Fil qirabi idram qirab bil fulusi kelawan fulus. Mata uang tapi tidak dari emas dan perak tapi dari katakan bahan-bahan yang lain, besi-besian gitu. Seng misalnya. Pamana aku receh biasanya untuk uang receh. Padha karo ngene, padha karo barangkali mirip dengan ono modale kok duit sing iki lho. 100-an 200 ngono gitu. Receh kaya ngono kuwi. Pamana amangka nyegahu ing kirab bil fulus sapa Ibnu Qasim. Wa jazalan ngolaihu ing kirab bil fulus sapa Asyab. Wa bilan kawan qaule Asyab pendapat Asyab qala ngendikan sapa Muhammad bin Hasan dari mazhab Hanafi. Nah, sekarang ada permasalahan lagi. Umpama Bakar punya hutang 100 juta kepada Ali. Kemudian Ali bilang sama Bakar, wah gimana kalau kita bikin kirab? Nah hanya pinjam tok 100 juta kan enak kamu dong. Kalau ada untung diambil oleh peminjam semua, ya dah. Pemilik modal tidak mendapat apa-apa atau kalau bersifat pinjaman. Sekarang kirot aja deh. Bagi hasil, aku kayaknya 40% ya apa-apa wes. Kamu 60%, umpama seperti itu. Jadi masih dalam bentuk utang dirubah menjadi kirot. Kalau sudah begini tidak apa-apa. Ada orang utang 100 juta terus dikembalikan. Setelah dikembalikan, tolong diputer sebagai kirot. Nah, itu sepakat ulama boleh kalau itu. Duit terus ditampa se. Iki utang urung ditampa. Bakar belum mengembalikan hutangnya 100 juta pada Ali. Loh kok tiba-tiba Ali merubah itu menjadi kirot. Wa jumhurul ulama utai mayoritas ulama Malikun wa Syafi'i wa Abu Hanifah iku ala annahu ing atas sak temene kelakuan iku idza kana nalikane ana iku lirodilin kedua seseorang ala rodilin ing atas seseorang yang lain dainun apa utang lam yadus mongko ora kena apa ayu tiya yen tok aweh sapa rodilin sing pertama hu ing den mau lahu kanggo rajulin sing kedua mau qiradon ing akad qirad qabla ayak bidha sadurunge yen to nampani penyawuran utang ngono sapa rajulin sing pertama hu ing den mau amal ilatu anapun ta ilai inda malikin mugo Imam Malik iku fama khafatu ayakuna mongko khawatir yen to ana Bismillahirrahmanirrahim. Iku
iku ayakuna yen to ana ngono sapa rajulun kedua sing utang mau iku aksara dadi fakir ngono sapa rajulun kedua bimalihi kelan bondone rajulun kedua. Bahwa mengkotai rajulun sing pertama sing utangi iku yuridu ngarepake sapa rajulun pertama ayat dakhira yen to nyimpen sapa rajulun pertama hu ing den mau endau ana sandinge rajulun kedua al ayazida ingin nambahi ngono sapa rajulun kedua fi dalem den iki jangan-jangan ini dijadikan alat untuk sing utang ben gelem nambahi. Fayakunu mongko terjadi apa riba al-manhiyu anhu. Ini kekhawatiran dari Imam Malik. Wa amal illatu anapun te alasane kok dilarang inda Syafi'i wa Abi Hanifah. Fa innama mongko sak temene barang fi zimmati yang isem dalam tanggungan iku la yatahawwalu ora iso berubah apa ma wa ya'udulan kembali ngono apa ma amanatan hal dadi amanah kuwi amanah. Lah tidak kapan kepengin jadi kirot yo bayar setelah utangnya dibayar diterima oleh ahli katakan yang utang tadi bakar ya baru setelah diterima diakad kirot. Waktala bulan sulaya sapa ulama fiman ing dalam wong amara perintah sapa man ayak biba ingin to nampani ngono sapa rajulan ing seseorang ayak biba ingin to nampani sapa rajulan dainan ing utang lahu kedue man mir rajulin akhara sang laki-laki lain wayak malalan kemudian ngerjaake ngono sapa rajulan fihi dan mau setelah dia terima ala jihadil qiradi ing arah qirat. Falam yujiz mongko ora ngolai zalika ing ngono lah. Man amara mau sapa malikun. Wa ashabu lan sahabat-sahabat Malik. Li annahu krana satu Malik ora berpendapat sapa Malik annahu sak temene man iku izdada nambah-nambahi sapa man alal amri ngatasi pekerjane kulfatan ing beban wa huwa ta kulfa iku ma barang kalafawus membebani sapa man hu ing amil mingkodi sing nampani den wa hadza utai iki wa hadza utai milah izdada mau ala asli ngatasi asal hadza iku annaman sak temne wong istarata kang nyaratake sapa man manfaatan zaidatan ing manfaat tambahan fil qiradi dalam qirat annahu sak temne istirat iku fasidur rusak wa jaza mulai zalika menalah istirat mau sapa Syafi'i wal Kufiyun qalu hal ngendikan ngono sapa Syafi'i lan Kufiyun li'annahu krana satemene man iku wakala gawe wakil sapa man hu ing rajulan ala qabdi ing atase nampani li'annahu krana satemene kelakuan iku ju'ila wis didadekake opal qabdu nampani syarton ingkang dadi syarat fil musarafati ing dalam tukar menukar. Fahadha utai kira al-madkur huwa yuhadha iku al-qawlu pendapat pembicaraan fi mahallihi atau fi mahalli dalam panggonane qirat wa amma sifatuhu anapun tata cara qirat iku fahiya mengkotai sifatuhu iku as-sifatu sifat allati qaddamna kami dhisike pembicaraan sapa ingsun ha ing allati. Jadi umpama ada ahli
ada Bakar, ada Umar. Ali minta sama Umar. Umar, Bakar ki diutang mbak aku 1 juta umpama. Tolong jalukno soalnya wis jatuh tempo. Engko nek wis hasil 1 juta mbok jaluk sangka Bakar he Umar. Kuwi dadi modal kirot kerjasama antara kamu dengan saya. Dengan sistem bagi hasil sekian-sekian. Ngoten niku sebagian ulama melarang. Bab iku jenenge nambah-nambahi syarat. Nambah-nambahi syarat atas qirot. Berarti wong kuwi rak njur ya qirot ya karo dikongkon. Dibebani kon narik utang. Ngoten nggih. Donge narik utang iki beban tersendiri. Ya kudune narik utang sik ora rampung lagi akad qirot. Lah narik utang iki biasane dikai persen kanggo transporte barang ngono ra. Ya kangelane, rokokane paling ora sak peneng ngono. Kok terus gratisan itu jenenge dia dibebani lebih dari yang di akad qirot. Kuwi sing melarang kayak gitu. Lah sing membolehkan kuwi sekedar taukil to, ora nambah-nambahi qirot kuwi taukil. Dan memang karena syaratnya qirot itu harus kontan ya berarti taukil dhisik. Jadi gampangnya dimakfu lah. Tambahan beban taukil itu dimakfu bagi yang membolehkan. Yang tidak membolehkan nambahi beban kuwi. Ning sakjane paling angel pancen narik utang kok. Akeh Masya Allah. Nah ning dhisik aku diceritani almarhum Kiai Abdul Halim ning Lampung. Lebih dino tak ketok ning ndi? Oh wonten. Kok ora ana wedange dengerin? Kesel pray ya wis. Keselen Kang Bidin. Ya wakil dong ngono wakil udan gawe wedan aku kesel ngono. Apun nggih. Tok di mau ceritane. Teng Lampung ceritane. Teng Lampung Ki Abdul Halim. Dadi wong kuwi nak nalika apa wayahe tanam butuhke mes. Utang mes. Nak utang wae grintih-grintih. Gayane memelas wis to. Engko wayahe bayar bar panen wayahe bayar. Iku jarine. Teko ngono iki. Ana ning sebagian maksudnya oknum ya ora kok kabeh. Alhamdulillah alamin. Ditungi celurit. Ngerti nek aku urung duit kok. Ya wis panen tapi urung didol, celurite dikono. Lah kok wis didol, hasil panene wis entek kok. Wis usahamu terlambat. Khatam tok wong sing ngutangi blenger pokoke. Dadi nek urung adol jarine urung duit soalnya urung didol. Nek wis didol diparani. Pemerintahmu terlambat kok, sak entek. Wis kadung tak tukono TV. Wis ora ana benere pokoke. Wong narik utangi ora ana benere. Cepet-cepet jarene urung dadi duit kok semrene-mrene gawana celurit. Nek rada terlambat sithik, salahmu terlambat. Itu sebenarnya piye? Ora ana benere. Kula abot ngutangi wong nek sing wonge ora sadar abot. Aku nak diceritain Kang Halim. Abot nur ngene dadi wong sugih ya abot. Ngutangi apik-apik ditarik malah ngamuk piye. Bismillahirrahmanirrahim. Lah berarti narik utang kira beban. Makanya ulama yang melarang itu berarti dia dibebani dengan pekerjaan tambahan di luar pekerjaan qirot. Ngono ki ora apik, ora fair. Kadang-kadang narik utang dikai paling enggak 5% kok kadang-kadang dihadiahi ngono. Terus hasil kayak dia 5% narik utang. Al-babusani utai bab sing nomor 2 iku fi masail syuruti fil qirot. Ing dalam bahas permasalahan syarat-syarat di dalam qirot. Wa jumlatu ma utai globale
perkara laya juzu ora kena ora wenang apa ma minasyuruti sange pira-pira syarat indal jami munggo sekabian ulama iya asyurut iku ma barang iku ma syarat ada kang nimbulake apa ma nimbulake indahum munggo fuqaha ila ghararin maring ada tipuan au ila majhalatin zaidah utawa maring ketidakjelasan sing bertambah. Wala khilaf ora khilaf ku maujud bainal ulama. Annahu ing satemene kelakuan iku ilastarato. Nalika nyaratake sapa ahaduma salah sijine pemilik modal dan amil linafsihi kanggo awak dhewe ne ahaduma minar ribhi sang keuntungan syai'an ing suwi-wiji zaidan kang lebih ghairama hale selain barang atau kang selain barang in aqada wis dadi alaihi ngatasi ma apa al-qiratu qirat anna zalika sakjane mengkono lah istarata mau iku laya juzu ora kena apa zalik li annahu krana satune kelakuan iku yasiru dadi apa zalika ladzi mengkono lah perkara in aqada dadi alaihi ngatasi alladzi opal qiratu qirat iku majhulan dadi iku tidak jelas wa hadza utaikila al mazkur wa hadza iku al aslu merupakan kaidah inda malikin fi alla yakuna ing dalem yen ora ana iku ma'al qiradi sertane qirat apa bai'un dol tinuku wala qira'un lan ora sewa wala salafun lan ora utang wala amalun ora pekerjaan lain wala murfaqun lan ora dibarengi bi yastari itu kang nyaratake hu ing murfaq mau sapa haduma salah sidine amil lan sahibul mal li sahibi kanggo kancane ahadima ma nafsihi sertane awak dhewe ne ahaduhuma Fahadi mengutaiki ku jumlah tuma jumlah barang ittafaku sepakat sapa ulama alai ngatasi ma wa ingkanu senajan ono sapa ulama iku qad ikhtalafu sulaya sapa ulama fi tafsili ing dalem rinciane. Jadi intinya aja ono syarat-syarat yang menjadikan semakin tidak jelas. Semakin tidak jelas. Umpamane ngene. Kowe tak kiroti. Ya, iki ana modal 1 miliar. Tolong diputer. Hasilnya aku 50%. Ngoten nggih, pun. Bar gelem ya wis oke. Ujug-ujug ditambahi. Tapi karo tulung tanggamu kae. Tanggamu kae kuwi isih familiku ngene ngono. Tolong ben bulan dikei 100.000. Nah, jadi gak jelas. Persentasenya menjadi tidak jelas. Tambahan-tambahan seperti itu. Termasuk ngene. Aku gelem modali kamu untuk kirot. Tapi dengan syarat sepeda motorku mbok tuku 10 juta. Padahal sepeda motornya bobrok, kudune payune ming 5 juta. Lah ngono kuwi lho. Jadi pembebanan tambahan hakikate itu. Tidak fair, tidak fair. Kowe kena tuku, apa kowe tak modali, tapi syaratnya kowe kudu nyewa omahku sing kosong kae. Ah, sewane didhuwurke. Lah padha wae to repot. Jadi, yang merepotkan. Itu tersendiri nanti, sewa ya sewa, kirot ya kirot gitu loh. Dan seterusnya. Pokoknya syarat-syarat yang menjadikan akad itu tidak fair. Tidak adil. Nah, sekarang persoalan. Kalau mau kirot kok gini? Gua purun kirot hartane sampean Pak Mertua, tapi syaratnya keuntungan untuk kula sedaya. Iku jenenge ora kirot ku nyilai nak kowe. Paham zalika.
mau kowe iku di antara mengkono lah apa jenenge masail ya. Ikhtilafum ta sulaine fuqaha. Idza syarata nalika nyaratake sapa amilu pekerja kirat mau. Aribha ing keuntungan kulahu ya sekabene ribah lahu kanggo amil mau. Dadi ana mantu manja. M kuadrat mantu manja. Wis dimodali aku kayak ana 20% wae dong wis mara tuwa sing jos ya. Ora trimo jos gandos ngono to. Lah kok isih mboten kok nak purun sampean kirate tapi kangge kula kabeh keuntungane. Lam yatuk tidak gathuk. Tapi Imam Malik boleh, fakola mengendikan sama Malikun ya juzu kena. Nak kaya ngono ya di luar definisi kirat. Wong kirat itu kudu ana bagi hasil kok. Berarti itu pinjaman. Tapi Imam Malik membolehkan. Fakola mengendikan sama Asyafi'i la ya juzu ra kena. Nah, Abu Hanifah malah mengatakan kuwi sih ora kirat jenenge, kuwi utang. Kalimatnya dibenerke, bukan akad kirat tapi akad utang piutang. Wa qala ngendikan sapa Abu Hanifah huwa utawi idza syarata mau iku qardun utang kuwi akate, ora akad kirat. Nak kirat itu tetep bagi hasil. Entah seberapapun masing-masing dari pemilik modal maupun pekerja kudu untuk bagian. Meskipun tidak sama persentasenya. Contoh mau tuane dhewe, wis aku 20% wae, keuntungannya weh no aku seprapate, sing 3/4 untuk kamu. Boleh sah itu kira. Atau seorang istri yang kaya raya, bojone fakir, ngoten nggih. Bojone fakir. Ya kaya ngono, kirat boleh. Sing istrine apian, aku seperempat. Keuntungannya ambil 1/4 aja, kamu yang 3/4. Boleh. Qardun la qiradun. Jadi berarti piye? Nah itu atas nama si pinjaman, ya sah, namanya pinjaman. Tapi kalau masih dinamakan kirat, yura bener salah. Wa Malikun mengkautai Imam Malik ro'ah. Berpendapat sama Malik annahu. Saat temne mau syarat mau iku ihsanun. Tindakan kebaikan. Mirabil mali sange pemilik harta. Itu kan kebaikannya pemilik harta, pemilik kapital. Wa tatawwu'un lan ibadah sunnah. Izkana narikane ono apa kelakuan iku ya juzu menang lahu kudirabul mal apa ayak khuda yen don jipuk sapa rabbul mal mau minhu sanging arribhu al juz al qalila ing bagian sing sithik minal malil kasiri sing harta yang banyak. Alasan Imam Malik lamun dik ning jipuk 20% wae kena kok. 10% wae kena. Anak kamu dibebasi ya kena. Oh ya tidak begitu. Itu kalau bebas itu bukan kirat namanya. Nah, kirat itu tetap ada bagi hasil meskipun sedikit pemilik modal dan amil dapat. Wa Syafi'i uta Imam Syafi'i iku ro'a berpendapat sapa Syafi'i. Beliau tadi kan mengatakan tidak boleh kayak gitu itu. Annahu yang satumne syarat mau iku ghararun nimbulke tipuan. Li ana ukuran satu kelakuan iku ingkana lamun ana apa khusranun kerugian. Fa'ala rabbil mal moko ing atase pemilik modal. Wa biyadan kelawan ala rabbil mal yufariqu bedani ing kirat apa al-qardu utang. Wa ing kana lamun ana apa ribhun keuntungan
Falaisa mengkora ana iku li rabbil mali kanggo pemilik harta bihi ing dalem ribhun mau apa saeun suci-suci. Asapi detail nih. Saiki memane Ali ngepek mantu bakar. Terus bakar lagi modal. Ya. Tapi punya keahlian memutar uang dan bisa dipercaya, jujur. Maka qirat itu kalau ada kerugian pemilik harta menanggung. Lah kalau pemilik harta tidak mendapat keuntungan, kalau sedang untung, ya berat no. Pertama berat, yang kedua, dan itu beda dengan kordon utang. Itu tidak berubah menjadi kordon. Kalau utang kuwi, ngoten nggih. Kalau ada kerugian sing nanggung sing utang. Kan? Kalau qirat sing nanggung pemilik modal. Dan beda, lebih detail dari Imam Abu Hanifah. Ngosek qirat padha dirubah kordon. Kordon ana hukume dhewe. Ngoten nggih. Jadi mamane bakar utang karo Ali 1 miliar. Bakar misalnya kecolongan 200 juta. Sing nanggung 200 juta ya bakar. Pemilik modal Ali pokoknya diutangi 1 miliar balik 1 miliar kan. Berarti kerugian ditanggung pada bakar yang hutang. Tapi nak atas nama kordon dan tidak lengah, wis disimpen ning gudang, wis dikunci, kok bisa dicolong? Maka itu beban kerugian pada pemilik modal. Lah pekerja bebannya apa? Dia untuk bagian keuntungan. Otomatis kalau rugi kan untuk keuntungan, ora untuk bagi hasil. Ngono tok. Pemilik modal wis ora untuk bagi hasil, ilang dekne sing tanggung jawab, kehilangan. Itu kalau qirat. Nak kordon sing tanggung jawab kalau terjadi kehilangan adalah tetap siapa? Yang hutang. Detail lah Syafi'i ini. Dalam masalah ini paling detail ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sekarang bahwa qirat itu kan yang tanggung jawab, yang kalau ada kerugian ditanggung oleh siapa? Oleh pemilik modal. Kayak mau contohnya, ditanggung pemilik modal, diutangi 1 miliar, burung badi malah kecolongan 200 juta. 200 juta itu ya bebannya kepada pemilik modal. Untuk pekerjanya tidak terbebani itu. Dia hanya terbebani paling-paling pekerjaannya orang itu badi. Karena orang itu badi kan orang itu bagi hasil. Pemilik modal 2 bebannya. Beban orang itu hasil, beban kecolongan. Asal tidak nyembrono. Nak nyembrono lah, kuwi lain lagi nanti urusan. Sekarang ini pemilik modal nakal. Atau karena banyaknya pekerja qirat yang tidak bertanggung jawab. Tidak bertanggung jawab itu meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Meletakkan sesuatu tidak dengan penjagaan yang semisal. Contohnya, barang dagangan DKN gudang, oke, wis bener. Tapi ora dikunci. Sepeda motor, padahal itu duit qirat gitu, tukang sepeda motor kanggo antar-antar barang misalnya. Didekek ning jaba, meskipun dikunci, tapi itu bukan tempatnya. Luar rumah itu bukan tempatnya apa?
sepeda motor. Nyimpan sepeda motor ya entah di rumah, di dalam, atau di gudang yang terkunci. Ada. Jadi kalau ngoten itu dianggap delenger. Delenger dekne tanggung jawab krana delengere. Paham nggih? Tapi nek wis dikunci dekekne ngono gudangnya dikunci sisa. Kok isih dirampok wong? Nah, dekne ora delenger kuwi. Dhewe mulane ana nyileh sepeda motor koncone detak-detak. Ilang kon ngijoli. Ora mentoloke sakake bapakmu. Kon ngijoli. Sing nyileh detak-detak barang-barang kon ngijoli. Sepeda motor kon ngijoli. Sesuai harganya. Jadi wong itu dilatih untuk bertanggung jawab. Milih tanggung jawab. Milih sepeda balikin di tempat semula. Semulanya dikunci balikin. Orang kok gledrah saenake dhewe. Jadi dari sama ana sing nyembrono, pokoke sing nyembrono tanggung jawab pasti itu. Nyembrono tanggung jawab. Jadi aja enak-enakan. Kadang-kadang sakake koncone dhewe, apa rasake kamu karo bapakmu? Nak dene ora kon tanggung jawab. Tapi ki ambeke bapake mungkin nak tanggung jawab sakake. Salahe anake, ben iku disengeni bapake. Milih ora tanggung jawab. Ngoten. Jadi ana urute. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang ada persoalan. Pemilik modal dalam kirot itu mengatakan, iki kirotku aslinya sing tanggung jawab aku, nak ono kerugian. Tapi iki ono perjanjian tak tambahi. Kalau ada kerugian kamu yang nanggung. Kamu pekerja yang nanggung. Tapi nak ono badine dibagi. Iki namanya robul mal uri nakal. Nah itu terjadi. Bagaimana? Apakah akad kirot sah? Wa mindalan iku termasuk masail, masalah-masalah terkait dengan syarat-syarat. Ila syarato, utai masalah ila syarato. Nalika nyaratake sapa rabbul mal, pemilik kapital. Ad-dhamana ing tanggung jawab alal amili ing atase amile. Ora ana apa-apa, kelangan, kecurian, kebakaran, kebanjiran, dicuri orang, kamu harus tanggung jawab. Amile dikonokno tulis dan perjanjian. Sah apa ora? Faqala mongko ngendikan sapa Malik. La yajuzu ora kena pal kirat kaya ngono kuwi. Tidak sesuai dengan hukum kirat. Kirat iku nak ana kerugian ditanggung pemilik modal, ning nak ana untung dibagi bersama. Soale wong namanya amil kok kon nanggung jawab yo berat. Wong amil ora di modal hari kon nanggung jawab. Kecuali kalau dene nyembrono iku paksa kudu nanggung jawab meskipun kudu adol omah. Engko bendekne anggone kontrakan. Salahe ora tanggung jawab. Itu pendidikan rugi sekarang, tapi badi ke depan. Ke depan dia tidak akan nyembrono lagi. Nah, itu tidak nyembrono lagi itu modal. Modal ke depan untuk maju dan seanak-anaknya. Jadi nang, ojo tiru bapakmu ya, dhisik bapakmu ku ndelengere pol. Itu risikonya kaya ngene iki, ngoten iki. Jadi karena bapakku ndelenger, kamu ojo tiru aku ya, iki contoh yang elek ya nang. Jadi apik mereka pendidikan bagus. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. La yajuzu ra kena pal qiradu qirat. Wa huwa utai qirate iku fasidun rusak. Nah model kaya ngono. Karena tidak sesuai dengan kaidah qirat. Wa biran kan fasid mau hukum rusak akad qirate. Kala ngendikan sapa Syafi'i. Lan Abu Hanifah pripun? Qirate sah, syarate sing batal. Syarat itu ada tapi dihukumi tidak ada. Qiratnya jalan. Kalau ada kerugian dia protes minta di pengadilan minta untuk itu mengganti pekerjanya. Kemudian pekerjanya bilang
Ini kan kita di lingkungan mazhab Hanafi, terserah Pak Hakim, hakimnya juga mazhab Hanafi misalnya. Oh, tidak ngijoli. Qiratnya sah tapi tidak ngijoli. Waqala Abu Hanifah wa ashabu ini. Al-qiratu ta qirate ku jaizun sah. Wa syartu ta syarate ku batilun rusak. Syarate yang tidak jalan. Wa umdatu malikin utai pedomane Malik iku annastiratat dhaman. Satune menyaratke nanggung jawabi pada pihak amil qirat pekerja. Iku ziyadatu ghararin, nambahi ketidakjelasan atau tipuan bil qirati dalam qirat. Fa fasada mengko dadi rusak apa qirat. Wa amma Abu Hanifah ana pun ta Abu Hanifah iku fasyabbaha mengko nyerupake sapa Abu Hanifah hu ing syarat doman mau bisyartil fasidi kelawan syarat sing rusak bil ba'in untuk dinuku ala ra'ihi ing atase pendapat Abu Hanifah annal bai'a saat menidul dinukune iku jaizun luna wa syartu ta syarate ku batilun batal iktimadan krana memegangi ala hadisi Barirah ing atase hadis Barirah al mutaqaddimi kang wis dhisik. Sekarang ada permasalahan lagi. Qirat itu aslinya pihak amilul qirat, pekerja itu bebas menggunakan uang itu untuk berdagang. Bebas untuk berdagang bagaimana? Apa yang menurut amilul qirat menguntungkan, dia akan berdagang. Kalau menguntungkan, jadi mamane kadang itu kan ada musim. Kalau dagangan ini menguntungkan, pada musim lain dagangan lain yang menguntungkan. Mestinya aslinya qirat penyerahan total dari pemilik modal kepada amil qirat. Wes sak karepmu mulai dagang. Asal halal tentunya. Halal dan menguntungkan, ada prediksi menguntungkan. Nah itu aslinya ngoten. Terus kemudian pihak pemilik modal campur tangan dengan menambahi syarat iki kanggo dagang, misalnya kerangka bajaringan, kayak usum-usume kerangka bajaringan kudu mbok dagangke kuwi. Nak mbok dagangke selain kuwi aku ora rido. Pemilik modal bilang begitu. Nak mbok dagangke selain bajaringan aku ora rido. Nek nak mbok dagangke bajaringan aku rido. Pensyaratan kayak gitu boleh apa tidak? Bab itu mengurangi kebebasan dari orang yang memutar uang itu, amilul qirat. Sebab amilul qirat kan bisa jadi begini. Karena saking akeh wong dodol bajaringan, lagi usum-usume mubual kabeh wong dodol bajaringan kabeh kerangka bajaringan. Akhirnya apa yang terjadi? Keuntungan sidik. Gitu. Jatuh-jatuhan harga, keuntungan sidik. Ya, misalnya seperti itu. Lah dia terus meneh bajaringan mungkin payune paling laris dari panen. Bar panen danane kanggo diputer liya dia tidak boleh. Karena sudah ada persyaratan. Tapi kalau tidak disyaratkan kan enak. Kuwi wayah panen iki. Tukono beras ah. Tukono gabah. Terus dislab.
engko 2 bulan 3 bulan ana kenaikan sithik dol ngene ngono. Engko bar kuwi tukokno bajaringan meneh. Atau dan sebagainya, usum-usuman mana yang menguntungkan. Iku asli ngono, ada kebebasan pada amilul qirat. Sekarang kebebasan ini dikurangi oleh persyaratan yang disyaratkan oleh pemilik modal. Kowe tak silai modal iki kanggo mbok puter dengan catatan sebagai akad qirat, dengan catatan bahwa kamu hanya berdagang, boleh berdagang untuk tadi kayu Kalimantan tok, utawa apa jenenge bajaringan tok, sehingga dia tidak bisa kemana-mana, sudah diikat dengan itu. Lah pengikatan syarat seperti itu boleh tidak? Nah, sekarang ayo, idza istarata rabbul mal waqtala pulan sulaya ngono sapa ulama fil muqaridi enggal mong sing akad kirat atau amil kirat. Yastari itu kang nyaratake sapa rabbul mal pemilik kapitale mau alih ing atase muqarid khusus tasarrufi ing tindakan khusus. Misra ayastari itu halis padane yen nyaratake ngono sapa rabbul mal alih ing atase muqarid ta'yina jinsim ma ing nentokake jenis tertentu minas silai saking barang-barang dagangan. Mau contone dagang iki wae kowe kena tak modali tapi dagangmu tempe wae. Padahal tempe badine sithik tak rapayu bosok. Ngira sake regane jur-juran kurang saben wong do gawe tempe. Nah, soalnya kok orang gawe tahu, rata-rata mungkin tidak tahu kok. Tidak pernah tidak tempe. Kamu mengerti ini enggak? Saya tidak tahu. Tidak tahu. Akhirnya tempe. Nah, kon dodol tempe, padahal tempe ning kampung kono wis waki sing gawe dan dikhawatirkan harganya jatuh ke malah cara badine pas-pasan, nyaris ora badi. Auta'ina jinsim ma utawa nentokake jenis tertentu minal bai'i saedo tinuku. Ngene. Kiko adolmu apa? Model pesanan wae. Au ta'yina maudhi imma utawa nentokake panggonan tertentu litijarah kanggo perdagangan. Au ta'yina sinfin ma utawa nentokake jenis tertentu minan nasi sang manungsa. Ya tajiru kang berdagang ngono sapa muqarid min ma'ahum sertane annas. Faqala mongko ngendikan sapa Malikun wa Syafi'i fi istirati jinsin minasila. Endel nyaratake satu jenis dari dagangan. La yajuzu ora kena apa zalika istirat illa ayakuna kecuali ento ana apa zalikal jinsu mengenlah jenis minasilai saing dagangan-dagangan iku layak talifu ora beda ngono apa zalikal jins waqtamma ing wektu apapun min awqatis sanati saing wektu-wektune taun ngeten untuk Imam Malik dan Syafi'i boleh dia menentukan jenis tertentu kalau jenis tertentu itu tadi setahun itu pokoknya ono terus, usum terus. Mamane kon dodol beras kan ada terus barangkali seperti itu. Nak sing kadang ono, kadang ora ono ngono kuwi. Nak tertentu kan sakake pas ra musime ora dekne nganggur. Wa qala ngendikan sapa Abu Hanifah yalzamu wajib hu ing muqarid apa ma barang istarata nyaratake sapa rabbul mal alaihi ngatasé muqarid wa in tasarrafa lamun nindakake sapa muqarid fi ghairi ma ing dalem selain barang istarata wis nyaratake sapa rabbul mal
alai ngatasé ma domina mongko nanggung jawabi ngono sapa muqarid. Jadi nak tidak sesuai perjanjian cara Imam Abu Hanifah yo apa tidak sesuai syarat yang itu tadi yang ditambahkan oleh muqarid oleh Rabbul Mal, ya muqarid itu tanggung jawab, pekerjanya tanggung jawab. Fa Malikun wa Syafi'i utai Malik lan Asyafi'i aya berpendapat karone anna hadzal istirata saat ini ikilah pensyaratan iku mimbabi tabdhiq, termasuk bab menyempitkan al muqaridi ngatasi pekerjane. Kaya azumu mau dadi gedhe apa al-gharar tipuane. Bidzalika sebab kuda tabdhiq. Wa Abu Hanifah ta Hanifah iku istakhaffa. Nganggep ringan sapa Abu Hanifah al-gharar ing tipuan al-maujud kang maujud bidzalika ing dalem istirat. Kama lam istarata. Hale kaya ora mun nyaratake ngono sapa Rabbul Mal alaihi ngatasi muqarid alla yastariya ing yen ora tuku ngono sapa muqarid jinsan ing satu jenis jinsan ma ing satu jenis apapun minasila ing sang pira-pira dagangan lakana mongko yekti ana ngono sapa al muqarid iku ala syarti ngatasé syarate apa jenenge syarate Rabbul Mal fi zalika ing dalem kono lah alla yastariya bi ijma'in kelan kesepakatan. Jadi intinya ngeten lah. Ojo tabdhiq ngoten mawon. Tabdhiq sing ngantek merepotkan pekerja qirat itu untuk memutar uang itu. Kalau tidak ada tabdhiq, tidak merepotkan, tidak mempersempit, ya ora apa-apa. Nah, contohnya mamane tadi qirat untuk ini didagangke dalam pulau saja, jangan luar pulau. Itu sebetulnya ada benarnya di situ. Bahwa kalau di luar pulau harus melewati perjalanan jauh lewat laut dan sebagainya, dan itu risiko besar. Maka kalau ada persyaratan seperti itu dan di dalam pulau sendiri untuk berdagangannya luas, tidak ada masalah sebenarnya. Masih bisa lah katakan gitu. Maka pensyaratan itu masih bisa ditolerir. Jadi intinya pensyaratan itu sepanjang masih muqarid ataupun amil qirat masih bisa bergerak, masih pantas untuk bergerak, masih memungkinkan untuk memperoleh keuntungan laba yang pantas juga, pensyaratan itu dimakbul. Tapi kalau pensyaratan sampai membuat repot muqarid atau amil qirat sampai dia kerepotan memutar itu dengan jelimetnya persyaratan, ya jangan ada syarat itu. Syarat itu hendaknya dihapus. Walhamdulillahirabbil alamin.